kecamatan kang paling sepi lur ing telu pertigalan iki lur. Amarga pancen dina prei libur bersama hari raya Idul Fitri, sepi wong aku mrene wektune uga prei wae ya sepi apa maneh yen prei. Iki lur gapura masuk Desa Gampeng, Kecamatan Ngluyu, ing kene ya los lur. Terus suasanane asri. Napa to puniki? Ayam to. Kula anu mawon biasane. Paling mawon nggih. Iki kula langsung mawon ten. Napa nggih langsung mawon nggih. Maknyus lur wae. Lah terus iki sing apa gorengane kuwi dirisi cilik-cilik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk lur. Tepate nang nggone ngarepe Pasar Paing. Lah dina iki dulur-dulur spesial takjak nang nggone beberapa tempat utawa panggonan. Sing siji kulineran, panggonane nang nggon Desa Gampeng. Terus sing keloro nang nggone papan wisata lur iki Gua Margo Tresno lan kolam renang ya. Terus yang terakhir panggonan Gumbulang lan Blakrak, Jalan Tembus, Kecamatan Ngluyu, Bojonegoro. Sik lur iki ya sadurunge tak bacotne critaku. Dadi omah nek Ngluyu iki akeh sing digawe saka kayu jati lur. Terus karo atape iki bentuke joglo lincip lur. Kaya sing tak sepil iki. Engko yen ana meneh tak duduhi. Yen biyen jumlahe omah ngono ki akeh, saiki sebagian besar wis diganti tembok. Terus arsitekture ya wis modern lur kaya omah-omah saiki. Nanging pancen dulur-dulur mesti kaget. Iki salah siji kecamatan kang paling sepi lur ing tlatah Kabupaten Nganjuk. Dadi lokasine ki paling pinggir, sisih lor berbatasan karo Kabupaten Bojonegoro yaiku Kecamatan Kedungadem lur. Terus sisih etan ana Kecamatan Gundang lur. Sisih kulon Kecamatan Rejoso. Sisih kidul uga Kecamatan Gundang yen gak kliru. Iki lur, kanan jalan iso ditonton. Dadi sik lumayan akeh omah-omah kuno lur. Maksudku ya wis konsep omah zaman kuno kaya ngene iki. Dadi atape iki joglo terus lincip bagian tengah lur. Iki jalan raya Ngluyu lur. Dadi aja dibayangne yen iki pelosok desa lur. Tumrap Kecamatan Ngluyu kene iki termasuk pusat kecamatan, pusat kota. Lah ngarep kuwi kanan jalan ana Balai Desa Ngluyu lur. Iki enek papan-papan nama. Iki aku kalem-kalem lur mergo wilayah sempit dadi jarake gak begitu adoh. Sing pertama nanggone kulineran fenomenal banget, wis suwi nek kene yo salah siji atau satu-satunya lur. Yaiku asem-asem kambing Buharsuni. Mungkin sebagian saka penonton dulur-dulur lan kanca-kanca ana sing wis nate utawa pernah krungu, malah pernah ngrasakne iso komen-komen nang ngisor. Dadi yen mau aku start saka Desa Ngluyu, Kecamatan Ngluyu, ki awake dhewe meluncur neng Desa Gampeng, Kecamatan Ngluyu lur.
Kecamatan Luyu mung ana 6 desa lur. Dadi memang cilik ukurane. Lah ngarep ki pertigaan kantor Kecamatan Luyu Kabupaten Nganjuk. Pas nek pertigaan kiri jalan iki lur. Amarga pancen dina prei libur bersama hari raya Idul Fitri, sepi wong aku mrene wektune uga prei wae ya sepi apa maneh yen prei. Ki lur gapura masuk Desa Gampeng, Kecamatan Luyu Kabupaten Nganjuk. Lah iki lur enek omah maneh tak sepile sedulu. Dulur-dulur sing durung nate nang Luyu iso oleh gambaran koyok ngene iki. Dadi isih ana lur kecamatan sing koyok gurung tersentuh kehidupan modern. Ning jo kuwatir lur sinyal HP nang kene ya los lur. Terus suasanane asri, sawah, kebun, omah-omah lawas isih akeh ana ing wilayah Kecamatan Luyu iki lur. Yen panggonane ana prapatan Desa Gampeng lur, diluk maneh paling gak sampai 500 meter awake dhewe wis teko panggonan sing dituju lur. Nggih mlaku-mlaku puwenak, lalu lintas sepi amarga rata-rata penduduke kerja petani lur. Dadi yen wektu ngene iki ya nang sawah. Ngarep lur prapatan panggonane Poncotan kiwa dalan lur. Oke, ngarep ki lur ki dhewe wis teko warung asem-asem kambing Bu Harsuni. Wis fenomenal lur, termasuk legend uga. Ki lur lokasine tak sepil dadi ana prapatan yen lurus arah Desa Mbajang. Desa Mbajang ku desa terakhir kang berbatasan langsung karo Bojonegoro. Yen nganan ki engko iso tembus Losari, liwat dalan Uangan ngono terus tembus Gondang, Kecamatan Gondang, Nganjuk lur. Oke, saiki ayo mlebu warung asem-asem Bu Harsuni. Ki lur omah kayu go ngarepe. Nggih ancer-ancer yen dulur-dulur niat utawa pengen ngrasakake asem-asem kambing khas Ngluyu Bu Harsuni. Ana nomor telepone lur. Iso disepil dhewe, iso dicatet. Napa to puniki? Ayam to. Kula anu mawon biasane. Sekule sepalih mawon nggih. Niki dusune Gampeng Bu nggih. Gampeng napa Gampeng? Gampeng. Dilongi malih. Dilongi malih. Dilongi malih separo mawon. Lah, nggih ampun. Kula tak lah niki lho Pak. Bu. Niki anu masak asem-asem e. Iki kula langsung mawon ten. Napa nggih langsung mawon nggih. Kula terakhir tahun kepengker mriki. Sik tak delok masih lek bedati. Kopi wonten ta, Bu? Kopi nggih, kopi racik pahit nggih, gulane sak pure. Nang mriku mawon Bu niki lho. Lah Kang celak niku lho. Pahit gulane sak pure. Pak, monggo Pak.
iki lur. Dadi sing suweger iku asem-aseme. Dadi kuwahe akeh enak. Kecut-kecut seger kaya ana rasa blimbing uluh apa dondong ngono lho lur rasane. Bismillahirrahmanirrahim. Maknyus lur kuwahe. Lah terus iki sing apa gorengane kuwi diirisi cilik-cilik. Jadi karek nyendoke ngono ya ana limpo, jeroan, paru lan sak panunggalane lur. Terus iki memang gak pati pedes lur, ya nek rasa pedes titik. Iki lur kopine uga mantep, kopi racik ya duduk kopi rentengan. Dadi lokasine tak balen maneh kanggo dulur-dulur sing penasaran ana Desa Gampeng, Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk. Yen saka Nganjuk jarake sekitar 20 utawa 25 km lur. Oke, video bakal tak akhiri lur. Nanging ngarepe tak sepil sediluk maneh kanggoku sangat berkesan yaiku masak asem-asem lur, gawe pawonan kuno masak kayu. Jan hasilnya betul-betul mantul lur. Oke sawetara sakmene dhisik, engko sambung video liyane. Wassalam.